Paduka wayah Prabu rada susah kuwi menggalih perkara apa? Eyang Menemban. Leres dawuh Paduka, mila kula kendel ingkang tanpa nyabawa. Leng-leng ramjuban ingkang sasongko kumanyar mangrenggo runing puri manggen tanpa siring
halepne kang mas lir murbing langit suwuh arep Data Pitana suwuh werdine sirna arep nenggih swasana tentrem Data Hangesti wondene Pitana iku luhur sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita Hangesti marang luhuring budaya sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdine nenggih mamardi rahayuning bawana kanthi sarana hamedhar luhuring budaya sinebut Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet dadiya piwulang Ringgit Purwa sinanggit dadiya tuladha kelir pinentang gantaning tawang himanda lan awang-awang gedheba kaesti minangka bumi blincon murup dadiya pasemon soroting Surya Candra kelawan Kartika wayang lambang titah kang maha kawasa kayon dinulu lambanging taru anasir tuwin sasmita gumantine mangsa gedha kepiyak keteking jantung gending kelawan tembang dadya swasana bungah kelawan susah wondene iki dalang kang wenang murba nahanta ingkang kawuryan nenggih binukaning carita perangan parwa ingkang kapiji saking serat Mahabharata duh menika gumelaring nagaring Astina Gajah Liman Benawi inggih sinebat ing Kuru Janggala sinebat nagaring Astina mangko werdi Purwane ing Yasa negari jejuluk Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa Gajah Liman Benawi karana nguni tilas kedatoning gajah awasta Kuru Janggala awit dadi kedatoning darah kuru nagaring Astina dumadi saking nusa Banjaran yen Cinandra persasat Prati Sara Rukmi harga kang hangakasa kinepung Wanadri binelah sungapaning toya Benawi ginaris Karangkitri mila ing laladan Astina pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih wanantara teking Jaladri Hanggung rineksa dadi pesaban pangupaboga para kadang amung tani teken tabari dasar tekun nggih Hyang Walasiti temah ketekan ingkang kaesti lumbung silayur tansah cinandhi dadi raja wong sak negari cekap ing ayum turahing wuri minantaka samya sawega numpak baita kanthi hanggindung jala mider samudra nicaya minayah Mas Kintar lampahing punang palwa Raharjaning praja saged sinawang labet para wedyarini tansah rumagang kaing jejabang uwuh walagang rara turida wis kabuncang dadya sendiri kang penandang wahya diatmika temasinandang para taruna manunggal sedya purhita marang Sang Waradwija aglar ing Pantiwiyata temah dadya jalma ingkang sujana bali usada wis waraden temaking desa winangun dadya sarana ngusadani penandang ruga marga pinaparwarata bali wisma rinengga gapura lines banon pinulas warni sindura rukun manunggaling warga saya sentosa sarasean wis dadya pakulinan aruming asma kinarya japa hanggayuh luring negara mila pantes yen Praja Ngastina wis nebat ngancik jaman Swarna Dwipa wenang kinocapna sang katong ingkang asta songsong agung negaring Astina sang nata jejuluk Prabu Duryudana labet Narendra kang wenang ngrasuk makutha keprajuritan
Ya Prabu Suyudana nenggih sinuyudan para kawula labet agung peparing dana panyayah lampahing toya narmada. Inggih Sang Jaka Pitana dadi pepenget rikala taksih Jejaka wis jumeneng nata ya Prabu Jaya Pitana awit rasa ing pamuja. Ya Sri Kurupati awit Sang Prabu dadi mustikaning darah kuru. Inggih Sang Gendari Suta labet Sang Nata putraning Dewi Gendari. Ya jejuluk Prabu Drestarastra Siwi. Wis nyata yen to Sang Nata yogane Narpati Drestarata. Inggih Prabu Gandharya labet turasing Ratu Gandhara. Ya tripamansah awit nalika lair Sang Nata dampit 3. Ya Sang Prabu Kurawendra nenggih Sang Nata wenang ngratoni kadang 100. Prabu Duryudana pranyata Narendra kang Mahambektan Hita Darma Hita Sara Hita Sama Hita turta masih linambaran sama beda dana denda. Wata kaya mangkono nuju hari resmating mangsa palguna Sang Katong Miya Siniwaka lenggah ing Padmasana sesemek permadani pinulas Kang Sekar Tanjung sinebaran Hurap Sari Ginandawida Lisa Jebat Kasturi kongas mangambar gandane Sang Katong Antiya tumeking panguraan Jawi. Miyos Sang Buminata kaya para Bansethi Byada manggung ketanggung ingkang samiya ngampil upacara nata arupi banyak dalang sawung galing. Hardawalika bebek mas dipanggo kan sarwa kencana. Yen Cinandra kados sanes Prabu Duryudana prasasat Bathara Bayung Kijawantah kahayap para Hapsari. Megambar hamblabar kang sami sumiwa wiwit saking Paningrat dumugi Lawang Brajanala kebegan wadya kang nggantung siba. Ing Bacira Ngayun kumalebet kang ngrontek lan diwaja katenangen Danu Cinandra pindha jalada katempuh maruta. Swasana rep sidhem permanem tan ana swara kang nyabawa. Amung kapiyarsa dawing tusara kahiring Gusali kang lagi makarti pating sareng klang pating careng klingimbal ganti lir sumanteni Mandyaraga. Wis ketingal ngabiyantara nenggih Pandhita Talkanda peparep Sang Dewa Barata ya Sang Gangga Tanaya ya Sang Maharsi Bisma. Nadyan wis lali yuswa netra sinambet kaca permana ewadene masih gedhe pangaribawani. Ing wingking tan kantun Narpati ngawangga ya Sang Prabu Basukarna. Datang kantun kaya konjema bantala mukane nenggih patih wasisaning praja wingking saking Pelasa Jenar. Kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Sang Trigantalpati ya Sang Swela Putra. Minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing Sekar Cindhi nenggih Raden Kartamarma. Ing Jawi Andir para wadyabala ingkang samya gantung siba tinindyan Raden Dursasana. Sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ingkang dadi pangandikan teka mangkono. Aturira Begawan Bisma rereh ririh ruruh hangarah prana mecah marang semining swasana. Lang-lang ramiwan ingkang
sasongko kumanyar mangrenggo ning puri manggen tanpa siring alepni kang umat Mas Lereng muruping langit tekyan sarwa maneh tawing sinawung sat-sat sekar sinuji ungyan Panwati amrem halangen lawan Nata Duryudana mangkya darajating praja kawuryan wasunyaruri
Ora pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti no sarjana kelu kalulun kala tida tidem tandhaning dumati haradayeng aradining karoban nurbeda tidem jroning pasewakan semune kawuryan wigatining karasa kepareng nata Duryudana Prabu kang miyos tinangkil bedolan saban-saban Prabowo kekas ketering tias kang sami sumewa tanana kang nyabawa iwa pangilahing masidham sekaring bawana langgeng mangkuta nggir wayah Prabu Duryudana mawantu-wantu pun kaki nyuwun pangapura dene Kumawani matur ana ngersaning paduka wayah Prabu nadyanta durung ditimbali
ora jeneng Poneyang iki ninggal marang wataking tata krama kuwi babar pisan ora. Alebet ya wis winatara suwe nggone Poneyang ngabiyantara ana ngersaning Paduka Wayah Prabu. Wiwit tabuh sanga hingga dina iki Paduka Wayah Prabu durung paring dawuh mungguh apa kang dadi wigatining pasewakan iki nggih Wayah Prabu. Poneyang ngelingke marang putuku Duryudana sing surasane Narendra Siniwaka kuwi bisa gawe tentrem aja kongsi gawe tingtrim. Lamun to Paduka Wayah Prabu ora enggal paring dawuh mundhak mahanani goreh rongeh ing padha sowan ngabiyantara iki Wayah Prabu. Anjreng Kang Puspitarum kasiring samirana mri Sekargadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Eyang menemban mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangapunten dene sawetawis kula dereng matur wonten ngarsa Paduka Eyang menemban. Kepara kula ngaturaken sungkem pangabekti bagi kunjuk wonten sahandhap Pada Paduka Eyang menembaning Talkondo. Ya. Wayah Prabu ora dadi apa wis dak tampa sungkem Paduka Wayah Prabu marang Poneyang. Bali pangestuning Poneyang tumrap marang wayahku Duryudana. Lho kula tampi tangan kekalih kula pundi dados jimat Kanjeng Eyang. Wayah Prabu rumangsa lega rasane Poneyang dene Paduka Wayah Prabu wis kepareng paring dawuh enggal-enggal Poneyang nyuwun katerangan mungguh apa kang dadi wigatining pasewakan lan tak sawang Paduka Wayah Prabu rada susah kuwi menggalih perkara apa. Eyang menemban leres dawuh Paduka mila kula kendel ingkang tanpa nyabawa jalaran kula menggalih dhateng lelampan kula piyambak menika. Lelakoning Wayah Prabu sing kepiye nggih? Menawi kula kemutan lelampan ingkang sampun sawetawis dangu inggih menika nalika lelampan wonten ing wana Permanakati ngantos dumadi bale segala-gala. Lelampan menika ingkang dadosaken lingseming manah kula. Lelampan menika ingkang dadosaken Duryudana keweleh. Nalikanipun para Pandhawa miwah para Kurawa pesta Raja Ngandrawina mapan wonten ing wana Permanakati dumadakan balinipun kabesmi utawi kobong. Manut pawarta ingkang kula tampi saksi reping puneng dahuru kaya kala wau. Manut pawarta para Pandhawa sampun dumugi ning pejah kalebet Bibi Kunti tali jane sing tumindak kuwi mung wong siji
ning sing kisinan ki sak rombongan ngerti. Jane underane perkara ki mung siji, ning sing kisinan kok Kurawa sak kanca-kancane kuwi. Nganti saiki lho. Nggih. Sadurunge pun yang paring dawuh sing werna-werna, pun yang bakal ngelingke marang Paduka Wayah Prabu perkara pepakeming ratu miturut Serat Witaradya. Kuwi kena kanggo ngelingke Paduka Wayah Prabu. Sepisan meneh pun yang nyuwun pangapura, ora teges aku iki ngguroni, ora teges aku iki memulang, ning mung ngelingke Paduka Wayah Prabu pamriye karepen awet nggone ngasta panguwasa lan aja nganti baleni lelakon sing wis kawuri Wayah Prabu. Nggih, kados pundi? Ya kuwi pepakeming ratu manut kang tinulis ana jroning Serat Witaradya. Ratu siji kudu teguh marang agamane, linambaran iman sarta ngugemi isining kitab suci minangka pituduh nggone ngasta panguwasa praja. Nggih. Angka loro migatekake kebutuhaning para kawula sarta ngentas penandhanging para kawula kanthi srana brasta papa cintrakaning para kawula. Nggih. Kaping 3 tansah nyaketi wong pinter tanpa pekewuh gayuh wimbuing kawruh ngudi undhaking ngelmi. Kaping 4 gelem ngajeni penemuning liyan sarta menggalih penemu mau linambaran ing sarasean murih enggal kasembadan maujud tentreming bebrayan tanpa ninggal marang kawicaksanan. Kaping 5 ngayomi para kawula utamane para wanita awit wanita kuwi dudu barang dolanan. Nggih. Kaping 6 ngutamakake kebutuhaning bebrayan kababare kanthi mbangun papan pangibadah, bangun pawiyatan, panti usada, bangun pasar lan bangun dalan. Nggih. Ingkang kaping 7 sipating ratu utawa pangarsa kudu ngedoi wicara lamis, aja seneng lelamisan. Awit yen ratu kulina lelamisan kuwi njalari tetel sing dadi kawibawane. Ingkang kaping 8 ora gampang nibake pandakwa sing tanpa panaliti. Ingkang kaping 9 ora gampang mercaya ujaring kandha tanpa panaliten. Awit wong sing kulina golek pangalembana kuwi adane sok lirwa. Mentala mitenah marang kanca kanthi lapor bab sing ora nyata. Kaping 10 ora nganak emas Narapraja lan kawula. Adane Narapraja sing ketengen utawa sing dadi anak emas kuwi keladuk Sembrana kepara wani nyatut asma Kinaryagada. Ingkang kaping 11 ora dak siya marang sepadha-padha kepara seneng dedana, seneng zakat, seneng infak, hukum kelawan ganjar kudu tansah lumaku padha. Kaping 12 kulina ngunjara hawa nafsu ingkang kurang prayoga, seneng tapa, seneng prihatin ngedoi marang watak dursila kuwi nggih. Lamun Paduka Wayah Prabu Duryudana gelem nindakake 12 bab ingkang wis tinulis ana Serat Witaradya, muga wae ora bakal dibaleni meneh lelakon sing gawe lingseming Paduka Wayah Prabu Ngastina. Nggih. Paman Sengguni. Kula wonten jawuh. Krungu kupingmu. Inggih. Kula sampun mireng. Kowe dadi patih wong angka 2 sakwise ratu. Kowe kudune yen ana apa-apa diteliti luwih dhisik. Diteliti luwih dhisik lagi dikandhaki karo ratu gustine. Lelakon kaya bali segala-gala kae. Tiwas Kurawa padha nganake pesta Raja Gandrawina 7 dina 7 bengi mangan awan bengi ora leren.
nyukuri awit Pandhawa sing jare tumekaning pati entek-entekane Pandhawa isih urip kaya dibeset raiku kaya diisin-isinke raiku aku ya tak melu urun rembug Suman inggih aku ngelingke karo kowe ya kowe iki saya tuwa tindak sak pecak tembung sak kecap kuwi digugu karo anak-anakmu Kurawa iki ngerti inggih rumangsaku aku iki kok gumun karo kowe aku tak ngelingke kowe ya karben kowe kuwi dadi wong tuwa sing ana gunane karben kowe dadi wong tuwa sing kena kanggo patuladan marang anak putumu aku tak ngelingke kowe nindakno kelakuan becik siji tansah bekti marang Gusti kang nitahake loro tresna asih marang sesama adhedhasar adil lan bebener kaping telu guyub rukun sesamadan linambaran tunggal bangsa tunggal basa tunggal negara kaping papat seneng sarasean liru penemu ingkang sarta netepi sesanti abot padha dijunjung enteng padha disangking kaping 5 budidaya cukuping urip bagya mulya lahir batin wis kuwi wae sing nguni yen kowe bisa nindakake kelakuan becik 5 perkara kowe bakale dadi wong tuwa sing kajen kowe bakale dadi wong tuwa sing dikurmati marang kabeh anak putumu sing nguni kowe ora isin to yen nganti kowe kulina goroh kowe kulina apus-apus apa kowe ora isin maka kowe ngapusi kuwi jane wis kerep konangan jane ya ta wis kerep konangan kabeh sedoro bojomu ya ngerti kanca-kancamu ya ngerti kaya ngono kok ora tok owahi iki jane kowe arep golek apa to kowe iki saya tuwa bakale tumindakmu iki ditiru karo anakmu ngerti wong tuwa ki nyang endi parane wong tuwa ki ya tumindake sing temuwa tenan saya gerang ora saya temuwa malah saya mbocahi rambutnya disemir lho rumangsamu ngomong ngono kuwi apa wis kowe iki elinga ya elinga kowe iki elinga yen to kowe saiki wis dadi patuladan mula sing kuni apa kowe ora isin yen nganti dadi titenane wong pirang-pirang yen nganti dititeni wong pirang-pirang aku krungu dhewe saben-saben papan sing tok ambah ya desa ya kutha ya kraton ya teater lingkar barang kuwi nek isih ana sengkuni ora bakal tentrem mula tak jaluk kowe aja mbacutke tumindakmu sing kulinagara yen ana anak putumu rukun kok kowe ora seneng iki jane kowe iki eneng apa to? Pandhawa Kurawa ki rukun kok kowe ora lila ki jane kowe iki eneng apa karo Pandhawa? Kowe iki dikapake karo Pandhawa ngono lho aku tak takon. Olehmu gething mburu sengit karo Pandhawa sajake tok gawa nganti tumekaning mati. Lho, kudune kowe isin, Suman, kudune kowe isin. Kudune kowe matur nuwun karo Pandhawa jalaran apa? Kowe dadi patih biyen kuwi ora ana sing milih, ngerti? Ora ana sing milih. Sebab apa kok ora dipilih? Ya mergo ngerti karo tekonmu, ngerti karo tumindakmu kuwi. Aja ana mulunging anakku Pandhu ora bakal kowe didadekke patih ana Ngastina. Kuwi wae nalika semana kowe dadi patih ya jalaran pintering lambemu ngapusi Yayi Pandhu kowe kandha yen patih Gandamana wis tumekaning pati. Lho kuwi kowe kandha jare pati Gandamana tumekaning pati mekasan Yayi Prabu anakku Pandhu dadi percaya kowe diwisuda dadi patih Gandamana kelangan kelungguhan patih ya dheweke ora mesgul atine ora lara kepara lila legawa kelungguhan patih tok nggoni ning sajake kowe isih kurang lega kowe ngabarke Gandamana isih urip tok kandhake mati kowe kurang lega
kowe mara ya kowe mara nyang Mandira Sinengker marang kepatian ketemu karo bojone Gandamana kowe arep ndemeni bojone Gandamana ya satemah Gandamana ngerti kowe diajar nganti raimu dadi kaya ngono kuwi jane raimu mbiyen bagus raimu kuwi jane mbiyen bagus nek gandeng tekonmu kuwi ora bejaji tumindakmu kuwi ana sak ngisore kewan kulina ngrusui bojone wong liya kulina ngrusui bojone kancamu entek-entekane ya wis ngono kuwi raimu ya mawut ngono kuwi mula tak jaluk kowe aja baleni tumindakmu sing kaya ngono kuwi inggih ngestaken dawuh penemban kula badhe mbudidaya aja mbudidaya ning kudu isa kok mbudidaya iki piye to nek mbudidaya iki tegese kowe lagi nyoba lan ora duwe karep ngowahi tumindakmu kudu isa kowe wong angka loro sawise ratu ya kowe kudu dadi patuladan kudu isa diwiwiti saka bab sing cilik wae wancine mangkat aja telat wis kuwi wae aku meling karo kowe mesakno kancamu sing do ngenteni inggih ya aku ngerti yen kowe ning omah iki kok kian gaweane aku ngerti kowe ngewangi bojomu aku ngerti ning aja dienggo alesan aja dienggo werna-werna inggih mula diowahi itu mindakmu Eyang Penemban kepiye wayah Prabu dereng menawi kula ngemuti dhateng Pandhawa negari Ngastina rikala semanten badhe kula wangsulaken sak sampunipun kula ngertos kadang-kadang kula Pandhawa tasih walaya jati temah nirmala namung nyatanipun adi-adi kula Pandhawa boten nampi menika saya nampuk raos kula ngantos dinten menika adi-adi kula Pandhawa tasih mapan wonten Saptawarga menika kados pundi Yang ya wayah Prabu Duryudana mengko ndak kanthi rembukan bebarengan sapa ngerti Pandhawa gelem nampa ijole bumi Ngastina sing wis kebacut dilenggahi paduka wayah Prabu Duryudana nanging pun yang percaya kok nggir Pandhawa kuwi atine lila legawa Pandhawa kuwi atine jembar kaya samudra mula paduka wayah Prabu ora perlu sangga runggi Pandhawa ki yen iya yen ora ya ora yen dheweke ora ngucik bumi Ngastina kuwi nganti sak kukuting jagat Pandhawa ora bakal lincat ing janjine wis percaya kuwi nggir percaya kuwi pun yang sing bakal ndumbani yen to paduka wayah Prabu menggalih bakal maringi ijol para Pandhawa tumrap bumi Ngastina nggih mugi-mugi kemawon adi-adi kula Pandhawa lila lair batos menawi negari Ngastina kula lenggahi Eyang Penemban lagi cawawan sabda Kang Sumewa kagaring pasewakan kata samiwana arka wonten Diradamata pedhot ing wanti lan ya telanging kalanggiwan aglar pandam muncar tinon lir kakoneng suram sorote tanpa padang lir sapoting sun demiling angulati
midering taman hanon kang sekarawara iki kumunyuting tias boyoto jatuh kromo kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki jatine yen tan hemut sayektine tak bisa momor Manggita Bawa Durna sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem nggih kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Bawa Durna. Lho walakentas gimbal manyar-manyar prikantil butute maju glodogrek jogrek. Nun inggih Raja Sewan kula niskala sinuwun. Wangsul panjenenganipun bapa tumrap dhateng paduka sinuwun Daryudana. Nggih, sanget anggen kula mundi bapa. Yayi Durna padha raharja Yayi Durna. Nun inggih Raja Sewan kula niskala kakang penemban taklim kula ngatur. Oh iya, tumiba padha-padha Yayi Durna. Bawa penemban daya-daya kang putra Kurupati nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene Bapak penemban ketingal semengko pengawak bajra minggah wonten pendhapi Stinggil negaring Astina. Oh inggih, Nger. Anak Prabu Daryudana sepisan pun Bapak nyuwun pangapunten dene radi randhang anggen kula sowan wonten pasewakan menika. Inggih awit wonten bab-bab ingkang kedah kula atur mboten saged kula aturaken dhateng paduka anak Prabu. Mila kula nyuwun pangapunten. Nggih, mboten dados menapa. Ing ngoko kalih sinuwun keparenga paduka mitulungi dhateng jasad kula. Mitulungi perkara apa Yayi Durna? Ngaten penemban. Sinuwun sejatosipun lelampahan menika sampun dangu sanget. Lelampahan menika sampun dangu sanget. Namung ketingalipun lelampahan menika dereng saged dipun lalekaken. Sinuwun sejatosipun kula badhe nyuwun sabiyantu paduka dalah anak-anak kula Kurawa. Miturut pawarta ingkang kula tampi wedal menika Paman Paduka ing Pancala inggih Prabu Drupada badhe nglebur Cintang Maleswirang dhateng pun Bapa ing Sokalima, Nger. Mengko dhisik kok nganti Drupada bakal nglebur Cintang Maleswirang kuwi kepiye nalare? Nggih, kados pundi? Inggih, ngaten Nger anak Prabu. Awit nalika semanten lelampaning sampun mataun-taun sabibaripun kula ndadar siswa Sokalima inggih anak kula Kurawa miwah anak kula Pandhawa. Kula nyuwun tulung dhateng Kadang Paduka Pandhawa supados mboyong kang Paman Drupada saking Pancala kersa kaboyong wonten Sokalima. Kawiwitan rikala kula bidhal dhateng saking atas angin ngupadi dhateng Kadang kula Sucitra ngantos kula ngejawa
sareng sampun dumugi tanah Jawi kula mireng pawartos bilih kadang kula Kakang Sucitra dados Narendra Pancala jejuluk Prabu Drupada. Sak sampunipun mekaten kula lajeng bidhal dhateng Pancala saperlu kepengin pinanggih Kakang Sucitra inggih Kang Paman Drupada. Kelampahan kula dumugi wonten Pancala saking remenipun manah kula pinanggih kadang kula lajeng boten kejarak kesurung raos remen kula lajeng wonten alun-alun menika bengok sora sarwi ngalem dhateng kadang kula pun Sucitra lajeng pun bapa bengok sora kanthi nyebat utawi celuk-celuk dhateng kadang kula. Oh Kakang Sucitra syukur kowe dadi ratu. Aku sedulurmu Kumbayana. Aku iki sedulurmu. Aja tok lelekke Kakang Sucitra. Lah. Atur kula mekaten kala mawon dilalah kadangipun Kakang Drupada. Inggih Kang Paman Gandamana lajeng boten nrimakaken. Kula dipun gelandang saking Stinggil. Kula dipun pulasara ngantos remuk badan kula menika. Ing batos kula lila ngger kula lila awit kula ugi ngrumaosi lepat karena nilar dhateng tata krami namung ugi nggadahi pepenginan ing benjangipun kula saged pinanggih Kakang kula Sucitra wonten ing Sokalima rikala semanten kula nyuwun tulung dhateng kadang Paduka Pandhawa namung ketingalipun Kang Paman menika mboten kersa pinanggih kaliyan pun bapa. Lajeng dipun rudha peksa kaliyan kadang Paduka Pandhawa satemah kasembadan rawuh dhateng Sokalima. Kanthi kedadosan menika ingkang Paman Drupada dipun peksa kaliyan anak-anak kula Pandhawa. Kang Paman rumaos serik, rumaos dipun damel sewiyah-wiyah. Pawarta ingkang kula tampi bilih Kang Paman Drupada badhe sowan dhateng pertapan utawi wonten Kayiwangan Harga Kembang. Nyuwun tulung dhateng Bapak Guru Bathara Rama Parasu supados sabiyantu badhe meleh-melehaken dhateng kula, badhe mirang-mirangaken dhateng kula. Mila wanti-wanti panyuwun kula ngger kersa paduka anak Prabu Jaka Pitana saha Penemban Bisma sabiyantu nggagalaken sedyanipun Kakang Drupada ingkang badhe meleh-melehaken dhateng kula ngger. Yayi Durna. Inggih, atos pundi Penemban? Mangko dhisik. Aku mung bakal ngelingke marang Yayi Penemban tak jaluk bisa milah-milahake perkara. Upama Prabu Drupada kuwi bakal bedah Praja Ngastina, ingsun mesti mbelani. Bisma bakal mbelani. Ning gandeng iki perkara petung pribadi ing antarane Yayi Durna kelawan Drupada tak jaluk rampungna kanthi kekeluargan wae Yayi Penemban. Awit yen nganti padha pasulayan mongko padha-padha siswa Harga Kembang mendah isine pukulan Bathara Rama Parasu. Ala tanpa rupa Bisma iki ya siswa pukulan Bathara Rama Parasu pukulan Bargawa. Lho apa ora isin gurune yen to nganti ngerteni muridé padha geger, muridé padha pasulayan. Ing atase tunggal guru, ing atase tunggal sak wadah. Lah kok malah padha pasulayan dhewe-dhewe. Kuwi bakal epeh budine Yayi Penemban. Mongko wis kondang yen to siswa Harga Kembang kuwi seneng marang katentreman. Apa ora ana mulunging Yayi Durna bakal tak temokake kelawan Drupada dirembuk kanthi becik dadi ora perlu dadak ngetapke wadyabala ya Yayi Penemban. Ya malih kinarya palupi Surya Putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang ilen yayah tunggil ibu. Mangkur miyen kepareng kula semelo atur Yayi Prabu. Nggih, kados pundi? Paduka Yayi Prabu dalah kula menika kalebet dados siswanipun Bapak Guru Durna. Awit menapa sampun kathah ngelmu saking Bapak Guru Durna ingkang dipun tampi Paduka Yayi Prabu kadang kula Kurawa dalah kula.
Mila kula suwun kanthi sanget para Kurawa kersa sabiyantu dhateng Bapa Durna. Kanthi ngalang-alangi Prabu Drupada anggenipun badhe males sasrawirang kaliyan Bapa Guru ing Sukalima. Kula ngurmaos Yai Prabu. Basukarna prigel olah kridaning jemparing. Menika inggih awit anggen kula nyecep ngelmu dhateng Bapa Guru Durna. Ingkang menika monggo Yai. Keparang paduka dalah kadang-kadang kula sabiyantu dhateng Bapa Guru Durna. Kakang Penemban. Sisan loro-loro gawe. Loro-loro gawe piye karepmu? Piye upama mengko kelakon ngrangket Prabu Drupada banjur Pancala dibedah sisan ngono kepiye? Pancala dibedah didadekke siji karo Ngastina ngono piye? Oh, kuwi malah luwih prayoga. Malah aku sarujuk. Mengko dhisik. Sengkuni lambeku lagi meneng lho iki mau. Lambeku iki lagi mingkem ngandani kowe. Lah kok saiki kowe arep njarak bedah negara Pancala sing tanpa duwe dosa karo Ngastina iki jane ning apa? Heh? Wayah Prabu Duryudana tak jaluk aja melu-melu perkara iki. Iki petung kapribaden ing antarane Yayi Durna lan Kang Paman Drupada. Tindak sak pecak ngendika sekecap kudu diingati-ati lho, Ger. Iki bisa kriwikan dadi grojokan Duryudana. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangundung kanduhan remang. Lerlena tanpa kanin. Oh. Yen tantulusa manggo sang Dyah Utama. Mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrerepa ing Bapa Durna sampun kula petang kula sarujuk kaliyan aturipun Paman Sengguni bilih dinten menika kula badhe sabiyantu dhateng paduka Bapa Durna kepara babar pisan negari Pancala badhe kula bedah sak bedahing negari Pancala supados Paman Drupada dados krereanipun Duryudana. Oh, alah Ger. Oh, inggih anak Prabu Duryudana. Sangat ngaturaken nuwun dening paduka anak Prabu Duryudana badhe sabiyantu dhateng pun Bapa Sukalima. Dados pepalenganipun Kakang Sucitra badhe mirang-mirangaken dhateng kula. Kula sarujuk menawi negari Pancala dipun bedah ing anak Prabu. Dodol nguntat liring netak. Jaja bang mawi ngowangis. Kumandha padoning lati. Kowe ladalah. Lah kok malah mengkene dadine Kurupati. Perkara kowe karo Pandhawa durung rampung kepara iki arep gawe dadan pasulayan negara Pancala sing ora duwe luput kelawan negara Ngastina. Sira paduka Wayah Prabu arep bedah negara Pancala. Iya. Yen pancen wis entuk karepake Poneyang ora bakal melu-melu perkara iki. Sepisan Poneyang ngreksa marang negara Ngastina lan Poneyang ngreksa marang asmaning guruku Rama Pukulun Bargawa. Aja nganti aku nglepeti banyu letuh marang guruku. Ala tanpa rupa Bisma ya siswa Pukulun Rama Parasu. Wis rampung ana iki Nger Duryudana. Poneyang mung ngelingke sapa sing miwiti cidra, wahyune bakal sirna Kurupati. Paman Sengguni. Inggih. Kadone Yang Bisma Rarena penggali. Sampun kersanipun. Paduka mboten perlu menggalih tiyang ingkang sampun cepak ajalipun kala wau. Kula sampun niteni menawi paduka anggadhahi moga menapa-menapa kengeyang menika mesti mancai. Kula matur upami negari Pancala dipun bedah kala wau,
kula sampun metang nggih. Kepiye? Benjang menika tetep badhe dumadi perang Baratayuda Jaya Binangun. Menawi Kang Paman Drupada cingkluk dhateng Paduka, benjang tumapaking Baratayuda badhe sabiyantu dhateng para Kurawa menika ingkang dados pikajeng kula. Ya. Syukur bagi sewu yen to Paman sing wis tanggap. Mula Kang Saka kuwi aja dadak kesuwen. Tumuli bubarna kabeh kang padha gantung sebo. Budal para kadang Sata Kurawa sabiyantu marang Bapa Durna. Nggone ngalang-alangi Paman Drupada bakal lebur centang males wirang kelawan Bapa Durna. Inggih, terang terwaca dawuh Paduka kepareng kula nyun pamit saha nyun tambahing pangestu sinuwun duga ngati-ati aja kongsi keri. Semanten ugi kula nggih anak Prabu, kula ugi nyun pamit. Kula ugi badhe nedhi sepinten katiasanipun Kakang Sucitra ingkang badhe dipun biyantu kaliyan Bapak Guru Rama Pukulun Bathara Rama Parasu. Mangsa bareng Paduka Bapa mugi saged kasembadan mlengket negari Pancala. Kula ugi nyun pamit Yai Prabu sabiyantu dhateng Bapak Durna. Nggih, Kakang Prabu Basularna kula sumanggaaken. Dimas Kartomarma nuwun wonten panjenengan dawuh si raja Ngeringgawi nderek marang Bapa Durna sabiyantu nggone bakal bedah negara Pancala. Uri dateng sedika saking dawuh kepareng nyun pangestu. Duga ngati-ati aja kok sikeri. Lan tak jaluk reksanen kuncaraning Bumi Ngastina. Uri sedika.
nata kundurang daton kahaya para badaya srimpi samya ngambil upacara nata wis kundurange datun inggih Nata Agung Negaring Astina Prabu Duryudana. Ing mangke kandhek lampahe Sang Duryudana awit Sang Dewi Banawati wis ngrangu dhateng kunduring Sang Nata. Eh